Mak, bahasa Indonesiane upo ki apa? Upo? Iya, upo. Upo ngene iki. Iya, upo ngono kuwi. Iki umpama tak imboi ngono rong entong neh ngono piye cara mono upone ya. Dadine sego ngono ya. Ya mau ora janji, ora janji. Sego nek di bahasa Indonesia ana dadi nasi ya. Ya nek sego aku reti, Mak. Aku lek bahasa Indonesia upo ki ning kamusku ki jano budrek lah aku ndasku ngene iki. Oh, berarti padha nek no ora retine. Ora enek, ora enek. Masa ora enek golek ana sik to? Oh. Iya, upo. Apa to ki jane kok iso-iso lho ki? Kandhane upo kok apa? Alam bola sego ae lho enak, sego daripada kowe upo ya ora waret ya. Ya wis lah nek ora reti.